Surmawayut Sang Yaksendra Gora rupa mangesos kadi angin pang sembal kaprapal selo-selo kaplesat satulu mayu mangungsi kagiat kagoda kang jaga-jaga bumi Mangkoto abdi kinasihku celeng Demalung kawula nuwun wonten pangendika ngadhawuh sinuwun amiji abdi paduka kula pun detya kala celeng Demalung aja kaget kowe adoh tak awit cedhak-cedhak tak araketake awit jeneng ingsun kepengin bawa rasa kelawan sireh celeng Demalung menapa ingin dados krasa paduka sinuwun
Kowe wis ngerti apa durung lelakon ingkang sumandang ana ing negara Ujung Gribek? Ana negaraku Ujung Gribek kene ingkang dadi pengangen-angenku piye bisane negaraku iki bisa ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Nalika semana ana abdi kinasih ingkang wis tuwa umure ingkang duweni penemu bisane negara Ujung Gribek iki ayem tentrem lan uga ingsun dadi ratu sing ora ana tandinge sak jagat. Saranane kudu nyolong Bathari Sri dewaning pangan wong tanah Jawa. Inggih, kowe wis ngerti dhewe. Wektu dina iki Bathari Sri wis tak boyong tak papanake ana ing keputren negara Ujung Gribek. Ing manggenipun paduka sinuwun tetela sampun dados saged Narendra ingkang boten wonten tandingipun wonten ing alam padhang mriku sinuwun. Kula nderek bombong, kula nderek mangayu bagya. Boten dangu Sang Hyang Bathari Sri minangka dados garwa prameswari paduka wonten negari Ujung Gribek. Nanging mengkene kados pundi? Bathari Sri gelem tak pek bojo ning ana syarate. Menapa syaratipun? Syarate Prabu Nila Teksaka kinen gaweke omah sing balungane saka kayu jati wulung. Ya. Bathari Sri gelem tak pek bojo ning aku kudu gaweke wisma utawa omah ingkang dumadi saka kayu jati wulung. Kayu jati wulung. Ya. Lan ingkang angka 2 syarat sing abot. Liripun dos pundi? Yen perkara kayu jati wulung kowe ora usah dadak bingung. Merga kayu jati wulung kuwi sing duwe wong tuaku dhewe. Ya, Kanjeng Rama Pemban Gembung tanpa sirah. Kuwi sing kagungan ning syarat sing angka 2 iki sing tak anggap abot. Menapa syaratipun? Bathari Sri gelem tak pek bojo, waton aku kudu bisa nyembelih ratu sing getihe putih Celing Demalu. Lho. Menapa wonten Narendra ing getihipun putih? Lah ya kuwi. Sak lumahing bumi sak kurping langit aku durung tau ngerti ratu ngendi sing getihe putih. Mula kang saka iku Celing Demalu kula wonten dawuh. Kowe golek sisik melik. Sapa sing ngerti ratu getih putih? Ing kono enggal dirangket kuwi dadi tumbal lan dadi pitukon nggonku ngrabi marang Bathari Sri. Oh inggih, kula piyambak inggih dereng dungkap sinten ratu ing getihipun putih. Saka pamawasmu abdi dalem ana ing Ujung Gribek ana sing tuwa apa ora? Inggih wonten, inggih menika ingkang abdi pun Togok Teja Mantri kalian ingkang abdi pun Bilung Sarawita. Mara timbalana aku kepengin sabet jaga karo Togok karo Bilung. Wis tak dawuh. Yat langening kalang nyuwana gelar bangga muncar tinon lirik kunang turun sarate tan kadang lang-langing driya mangu-mangu mangunggung kanduhan rimang lirlena tanpa ganin yen tan tulus mengku sang Dyah Utama mangkono sang nata muda
Mangkono sang nata mudha wis nyolon ngrep Togok. Nggih, wonten dawuh. Bilung, dalem bose. aja kaget kowe tak awe nyedak marang pelungguhan ingsun. Aku kepengin njaluk katrangan kelawan sira. Togok. Iye. Kowe kuwi abdi sing tuwa dhewe ana kene. Nggih. Kula menika abdi sing tuwa nggih kantun kula kali Bilung niki. Oh ngono nggih. Liyane pun pejah sedaya. Yen ngono kowe nduweni pengalaman sing akeh pangestu paduka. Kula menika suwita wiwit Prabu Rahwana Raja ing nagari Ngalengka menika sampun kula lampahi sedaya. Saiki arep takon karo kowe, badhe ndangu menapa? Kowe ngerti apa ora? Ratu sing getihe putih ana ngalam donya iki sapa? Mengke riyen kok paduka paring dawuh nyuwun pirsa ratu sing getihe putih niku ajeng nggih napa? Wangsulana. Lho, mengke riyen ta. Kula tak nyuwun pirsa, kok goleki ratu getih putih niku enten apa? Togok, nggih. Mulane aku goleki ratu getih putih jalaran arep nuruti sing dadi panyuwune gantilaning atiku Sang Hyang Bathari Sri sing wis tak colong saka tanah Jawa. Oh inggih. Bathari Sri gelem tak rabi ning duweni penjaluk sepisan kon gaweke wisma utawa omah balungane saka mustikaning kayu jati wulung lan uga njaluk ditumbali ratu getih putih. Mula aku yen wis ketemu karo ratu getih putih arep tak beleh kanggo tumbal. Pangapunten sampeyan niku napa wis jeleh nyawang srengenge kok goleki ratu getih putih? Mbok inggih sampun to. Menawi paduka ndaratur kula Bathari Sri niku dibalekke mawon ten tanah Jawa. Niku pusakane para among tani ten tanah Jawa. Paduka kok nyolong Bathari Sri. Tegesipun paduka ki tega karo para petani-petani ten tanah Jawa mriku mesti padha nangis guguk merga kelangan dewa kemakmuran nggih to, nggih Bathari Sri niku. Kok iki kowe isih kerasan melu aku apa ora? Tesih. Yen kowe isih kerasan melu aku ora usah ngrembug Bathari Sri. Kuwi perkaraku. Oh nggih pun. Ratu Getih Putih. Nah, menawi paduka ndangu Ratu Getih Putih niku sinten? Ratu Getih Putih niku Narendra Ngamarta, jejuluk Prabu Puntadewa. Puntadewa? Inggih. Lah kuwi sing tak goleki. Puntadewa arep tak beleh. Niku nek sampeyan dereng kedhisikan dibeleh kali adine. Sapa? Werkudara. Sampeyan ampun ngrasani Prabu Puntadewa niku Pandhawa 5. Niku wis kondhang manunggal lair batine. Sampeyan kok ngrasani Pandhawa, ngrasani Puntadewa. Durung nganti pethuk karo Puntadewa pun dipethukke karo adine sing jeneng Werkudara. Niku ampuhe ora umum. Yen Werkudara durung methukke sampeyan, apese sampeyan niku dipethukke kalih anak-anak Pandhawa. Anak-anak Pandhawa? Inggih. Apa ampuh? Ampuh anak Pandhawa niku. Gatotkaca niku angkatan udara. Antarja niku angkatan darat, Antasena niku angkatan laut. Terus kalih Wisanggeni lho niku. Niku sing dadi panglimane Praja Ngamarta Wisanggeni niku. Wisanggeni niku bocahe jujur, nek elek muni elek, nek apik muni apik. Lho, arepa bocah ra iso basa. Ning dheweke iki waton manggon ana sing bener, sapa-sapa mesti diwaneni. Landesane mung bebener karo adil, niku Wisanggeni. Yen Gatotkaca niku iso mabur. Aku ya iso mabur. Ah sampeyan mabur nek japane kualik ora iso medhun. Oh sampeyan giyong-giyong terus ya wis tau ning dhuwur. Mungsuh kalih Gatotkaca niku apese iso kelangan sirah. Merga Gatotkaca niku senenge iwak ndas. Gatotkaca nek wis mabur mongko mungsuhe teng ngisor, sikil loro mancat pundak, sirahe niku dicekel, rambute dijambak terus diuntir gulune, cekluk ngeten. Terus mati kok terus piye? Mati
mati mungsuhe. Dereng Antarja. Antarja niku putune Ula. Ngono inggih. Mbahne Ula, mbokne niku Ula. Paduka mungsuh karo Antarja ora nganti sak banyon disembur kelakon gosong sak awak. Dereng sing namine Antasena niku putune Urang niku ya anak Urang. Anak Werkudara kali Bathari Urangayu. Niku duwe upas ten sungut mriki. Nek pun ndingkluk sungute niku metu, sapa sing kena bakal apes yudane. Aku ora wedi. Oh nggih pun. Nek sampeyan pancen wis jeleh urip nggih pun monggo. Ning nek kula anggadhahi pamrayogi. Piye? Pandhawa niku duwe mungsuh bebuyutan. Sapa? Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Pripun upami paduka kula dherekaken sowan dhateng negari Ngastina nyuwuni dipalilah kalian Prabu Duryudana jalaran apa? Benjang tumapaking Bratayuda Pandhawa niku wis duwe mungsuh. Inggih niku Prabu Duryudana sakurawane. Sampeyan nek arep mateni Pandhawa kudu njaluki dipalilah karo Prabu Duryudana. Yen aku kongkonan piye? Sinten sing diutus? Celeng Demalung. Oh nggih pun monggo. Paduka utusan celeng nggih mboten napa-napa. Pun kula sing nderek ten wingking niku. Celeng Demalung, kula wonten dawuh, kowe aja wedi kangelan. Kowe tak utus ana negara Ngastina njaluki dipalilah kelawan Prabu Duryudana. Syukur bage gelem dijak manunggalake kekuatan kanggo mateni Pandhawa. Terang terwaca dawuh paduka paring kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu bidhal dhateng nagari Ngastina. Togok wonten dawuh. Kowe aja keri tutno lakune Celeng Demalung. Nggih staken dawuh. Keparing kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu. Wulan jaring arep kudu wis bali ana ing ujung gribek sedika. Aduh Bathara Gung
Lang-lang ramyuwan ingkang sasangka kumanyar mangrengga ruming puri manggen tanpa siring halep nikang omah maslir murubing langit Tekyan sarwa manek tawenya sinawung Sat-sat sekara sinuji ungyan Banowati Iwang Sengkor Yudana Suwuh arep Data Pitana Suwuh werdine sirna arep nenggih swasana tentrem Data Hangesti Pitana iku luhur sirna kang mala mahanani jagat tentrem lamun kita hangesti marang luhuring budaya sesanti jaya-jaya wijayanti arahayu ingkang samya makarya arahayu sagung dumadi bebuka purwakaning kandha dongeng kuna kadhapuk paraga dadi sesuluh sinanggit ing carita caraka budaya ambuti luhuring susila hanggancar gesanging jalma ing jaman purwa ala becik wis sinagop saing carita yaiku sejatine nonton wayang purwa ingkang prayoga tinulada ingkang ala hayya katenta kaya jalma ngilu kaca uruh ing diri temah tuwuh rasa rumangsa ngrumangsani Surya Candra Miwang Kartika ginelar-gelar ing akasa gilir gumanti angidri jagat purwa tekeng duksina tanpa kemba sahari ratri gesanging arca padha anut purbaning kang kawasa tanem tuwuh beriberan satawana miwah jalma manungsa sajuru-juru wis tinapun tinata tataning kodrat tuwin dewasaning urip dewi-dewi anenggih pundhita ingkang minangka purwakaning kandha datan kadi ginupit ing dalu mangke gumelar nagari Ngastina liman benawi gajah ya inggih ing Kuru Janggala pramila winasta nagari Ngastina karana yasaning Prabu Hastimurti ya Prabu Nahusa gajah ya liman benawi minangka pepangeduk kunaning kono dadi sasana kedhatoning Dwi Pangga mila sinebat Kuru Janggala labet engga mangke masih dadi palengganing darah Kuru. Juruning carita mangke
Nagari Ngastina nadyan negari ageng nanging kirang agung, nadyan wis ayom nanging kirang ayem. Apa ta sebabe kang mangkono? Alabet nadyan para Ngastina nagari ing jembar tebane amba jajane. Gedhe wulu pametune pepak wadya sak gegamane ingkang sarta jero jagange kandel betenge nanging kuciwa dene tipis ingkang dadya panembahe. Alah sinenta wau ingkang jumeneng minangka gegununganing Praja wewenang kinupcap jejuluk Prabu Duryudana. Ya Prabu Suyudana, Jaka Pitana, Jaya Pitana, Tripamangsah, Kurupati, Kurawendra, Gendari Suta inggih Sang Drestaratmaja. Narendra Gung Binetara dasar sugih Bandha Bandhu Tora Bebala Raja. Wata kaya mangkono nuju Respati wanci enjing ngrantak-rantak Sang Hyang Surya Majari Pasiwakan Agung. Rikala semana Sang Nata miyos siniwaka lenggah ing dampar kencana. Linemekan kasur babut perang wedani sinari sari ginanda wida. Lisah jebat kasturi kongas gandane Sang Katong ngantos dumugi ing panguraan Jawi. Miyos Sang Buminata kayap para biyada manggung ketanggung. Jaka paloro-loro ingkang samya ngampil upacara keparabon arupi banyak dalang sawunggaling Hardawalika bebek Mas Dwi Pangga kang sarwa kencana sinongso ngangkertas pita mubiaring akasa kinebutan laring manyura kanantan ambigiring tinon saking Mandra Sirna Sipati manungsa panjayah Sang Hyang Bathara Bayingi Jawantah kayap para apsari. Anenggih wingking kepareng caket ing ngarsanata lah menika warnanira pendhita wingking saking pertapan Talkanda peparep Begawan Bisma nadyan wis lalu yuswa netra sinambet kaca permana parandene tasih katon gedhe pengaribawani datang kantun ingkang wis ngabiyantara kaya konjema bantala mukane lah menika warnanira pepatih nagari Ngastina kekasih Raden Patih Harya Sengkuni ya Raden Harya Suman. Nadyan wong loro sakwise ngratu nanging Patih Harya Sengkuni wenang nepuk mbun-bunane wong sak Praja Ngastina minangka pamungkasing pasiban kadang nata ing tirta tinalang kekasih Raden Kartamarma. Ing Jawi Handher Purwadyabala tinindihan satriya ageng inggil ketingal sesendenan gila-gilo sedakep sekedap-sekedap gemujeng nenggih panenggak ing Kurawa Raden Dursasana sawetawis lenggahing Prabu Duryudana parandene dereng kapiyarsa ing dadya pangandikane teka mangkono areh ririh turuh hangarah prana sabdaning Sang Bisma mecah marang spinikang swasana.
dan sembah ngiring ulun kang purba ring sang murdeng rat sahanani kang nikanang sehing dasih mawe buka sawetung masih ring delahan dian kanang manut jengwo rinjeng nayakaning ngerat duteng ngerat kotomo mangkya darat jating praja kawuryan wasunyaruri Aurora pangrehing ukara karana tanpa palupi hati laras silas tuti no sarjana kelu kalulun kala tida didem tandaning dumati aratayeng aratining karo banur beda mangkota nggih wayah Prabu Duryudana mawantu-wantupun yang nyuwun pangapura jalaran kumawani matur ana ngersaning paduka wayah Prabu ingkang tanpa tinimbalan ora labet puneyang iki nerak marang wataking tata krama babar pisan ora ya mung saka gedene pangimanipun yang tumrap marang wayah Prabu Ngastina wiwit lenggah siniwaka nganti ngri kalenggan iki kok durung paring dawuh apa wigatining pasewakan kepara ndak sawang paduka wayah Prabu kok lagi duka kuwi banjur sapa sing dianggep luput wayah Prabu moringgal paringa dawuh nggih wayahku Duryudana yen paduka wayah Prabu ora enggal paring dawuh bisa mahanani goreh rungeh
ingkang padha sowan ngabiyantara iki wayah Prabu kaleme mawa limut kalamatan jroning alam kanyut sanyatane iku kanyatan kaki sejatine yen tan hemo sayetine tan bisa momor Eyang Penemban kepiye wayah Prabu kula nyuwun pangapunten dene sawetawis kula boten matur wonten ngarsa paduka Eyang Penemban ing Talkondo ya ora dadi apa malah kepara lega rasaning pun Eyang dene paduka wayah Prabu wis kersa maring dawuh menawa kepareng kawedaring kathah banjur apa kang dadi penggalianing paduka wayah Kuduryudana nggih mila kula kendel kala wau singkel raos sing manah kula apa ingkang njalari singkeling atimu Duryudana boten wonten sanes namung kejawi adi-adi kula para Pandhawa lho Pandhawa ning apa meneh to? Pandhawa iki ana apa meneh saben-saben paduka wayah Prabu kuwi duka kok mung perkara Pandhawa. Pandhawa iki gawe moga apa meneh? Menapa paduka Yang Penemban boten mireng bilih Pandhawa badhe bangun pura Kencana. Oh, perkara kuwi to. Nggih. Pandhawa ketingal anggenipun umuk utawi pamer dhateng kesugihanipun. Sepira bandane Pandhawa apa wis ngungkuli kesugihane Duryudana? Ing atase bangun pura Kencana ora njaluk pangestu karo Duryudana sing jare dianggep sedulure tuwa. Ngetingalaken umuk Puntadewa. Puntadewa pamer bandhanipun. Menika saniki mawon ngilani dada ngepel mestaka dhateng Duryudana. Ya ngono apa ora Paman Sengkuni? Inggih. Leres sanget menika leres sanget. Kula menika sejatosipun inggih sampun mireng perkawis menika. Pandhawa anggenipun badhe mbangun pura Kencana. Pandhawa kok kemewat mbangun iki apa wis turah bandhane Puntadewa menika. Kula menika inggih boten remen kalian watakipun Pandhawa ingkang gleleng ingkang ngedir-diraken dhateng kesugihanipun. Lah mbok ya nitik Pandhawa kuwi upama ora diwelasi kalian paduka sinuwun dipun paringi bumi wana marta Pandhawa ya dadi kere sayahene. Bareng saiki duwe negara ora patiya gedhe ngene kok waduh gembelo sirahe Puntadewa. Ing ngatasé arep mbangun pura Kencana kok ora nyuwun palilah karo sedulure tuwa. Ngamarta Ngastina menika sepinten tebihipun? Pira bara iki mbok ya Puntadewa apa Werkudara apa Janaka apa Nakula Sedewa sowan dhateng Ngastina nyuwun pangestu kaliyan paduka sinuwun Duryudana
anggenipun badhe mbangun pura kencana kedahipun ora ngaten. Lah kok ora? Bangun iki kok terus dipamer-pamerke pamriye supados pirsa kaliyan paduka Sinuwun Duryudana menika Pandhawa menika tiyang licik. Puntadewa ketoke meneng namung menika menenge wong julik, menenge wong licik. Ngaten Sinuwun. Kula ingkang boten lila. Iya. Pandhawa pancen merem mripate, merem saestu merem Pandhawa. Pandhawa ora ngerti digawe becik. Upama ora tak wenehi Wanamarta dhewek ya dadi kere nganti sakyaene. Ngono kok kemakine ora jamak. Kose wayah Prabu Duryudana tak jaluk aja kedaut-daut nggonmu duka karo Pandhawa, mengko mundhak malah kleru panyakara bawa, kleru pendakwamu. Miturut panawakune yang Pandhawa kuwi sak anake ora tau ninggal marang wataking tata krama. Ya. Poneyang percaya Pandhawa mbangun kuwi ora niat pamer lan ngertenono kabar sing tak tampa. Pambanguning pura Kencana kuwi dipasrahke para putra-putra Pandhawa kawula mudha ing negara Ngamarta ingkang dipandhegani dening buyutku Wisanggeni. Lah kok mengkono sebabe apa? Jalaran Pandhawa menehi pitutur karo anak-anake. Besok yen wis wancine Puntadewa kuwi lengser ke Prabon, ya anak-anak Pandhawa sing bakal mbacutake sejarahe para Pandhawa mbangun negara Ngamarta. Dadi paduka wayah Prabu aja kleru tampa. Pandhawa ora niat pamer, Pandhawa ora niat ngumukke marang bandane. Ngono nggih wayah Prabu. Nyuwun pangapunten penemban. Kula menika ya ora kok elek-elek Pandhawa arep mbangun, ning mbok ya Pirabara ki nyuwun pangestu karo Sinuwun Ngastina. Jare Sinuwun Duryudana ki dianggep sedulure tuwa. Lah kok ora disuwuni pangestu. Niku sami mawon Pandhawa ngiwake karo sedulur tuwa. Mbok aja ngono ta. Mbok ampun kados mekaten. Suman. Tak kandhani ya. Pandhawa mbangun kuwi yen ora nglonjok bumi Ngastina, kudune rak ya ora apa-apa to sengguni. Lah kok kowe kok malah ngelincipi barang sing kudune ora perlu tok lincip, ora perlu tok tarungke. Kandhamu kuwi ketoke alus. Ning kok rasane kaya arep ngedu Pandhawa karo Kurawa. Mbok aja ngono to sengguni. Kowe iki dadi patih saya tuwa, tindak tanduk muna-muni solah bawa, kuwi didelok karo anak putumu. Kowe iki wong angka loro sakwise ratu, ya. Lambene iki nek muni ditata aja mung waton gambleh lambemu kuwi. Apa kowe ora titen to? Kowe ora titen. Yen to tumindakmu sing ora becik kuwi wis dadi titenane wong sak jagat iki, ya. Ngendi nggon ngendi papan. Angger isih ana sengkuni ora bakal tentrem. Ya desa, ya kutha, ya kedung salam barang kene iki. Nek ijik ana sengkuni ora bakal tentrem. Kaya ngono kok kowe ora nyuda karo tumindakmu sing ora apik kuwi to sengkuni. Kowe iki saya tuwa, wong tuwa iki menyang endi parane, amung ngadang-adang timbalane sing gawe urip. Kudune kaya kowe iki nglumpukke sangu kanggo besok sowan ana ngersane Gusti Kang Nyipta jagat. Ora kok terus serakah dakah-dakah ana Pandhawa karo Kurawa rukun sajak kowe ora seneng. Angger ana wong rukun tok jaili, negara tentrem, kowe ngobak-obak karben dadi geger jroning negara. Kowe iki jane menungso apa kirik aku tak tikon coba. Sing sedeng kirik kae diopeni gelem tunggu omah. Lah kok kowe sing menungso kok ora ngerti matur nuwun karo Pandhawa ki kepiye? Kudune kowe matur nuwun karo Pandhawa jalaran apa? Kowe mbiyen dadi patih ana negara Ngastina ki ora ana sing milih, ngerti? Ora ana sing milih. Aja ana welase anakku Pandhu, bapake Pandhawa, kowe ora bakal dadi patih. Lah mbok ya dirih atine putuku Duryudana kuwi aja nganti kedaut-daut, aja nganti duka. Mengko mundhak malah
kleru panyakara bawa, kleru oleh ndakwa. Ngalah nek kula ya ora. Pandhawa bangun ora njaluk dipalilah. Menika sami mawon mamerke kadigdayane napa melih kok dipasrahke karo Wisanggeni. Cah nom-nom Ngamarta niku isane apa? Niku ya mung salah sijining cara. Mengko nek wis bangun, nggih ta? Ketok sing bangun iki para kawula muda. Lah, jroning bangun niku napa sing dadi ancase Pandhawa? Sing kuni, Pandhawa bangun Pura Kencana kuwi manut kabar sing tak tampa. Kuwi kanggo nampa tamu saka liya negara, kanggo liru wujude sumber daya alam. Karben wong mancanegara kuwi gelem nandur pawitan ana negara Ngamarta. Wong mancanegara gelem nandur pawitan ana negara Ngamarta, yen negarane kuwi mau ayem tentrem ngono. Alah niku ya ora kok. Pandhawa gawe Pura Kencana nggo nglumpukke para raja Narpati. Sing dienggo aling-aling karben padha liru sumber daya alam. Namung sejatosipun sinuwun menika bribik-bribik Pandhawa badhe nyengkakaken Bratayuda Jaya Binangun. Apa ngono? Saestu menika. Saestu. Kula dipun sumpah inggih purun. Kula sampun bidhalaken telik sandi. Pandhawa badhe ngempalaken para raja Narpati sak jagat kangge nungsung kekiyatan. Sabab menapa? Pandhawa benjang ngadepi Bratayuda ajrih ningali kekiyatan negari Ngastina. Mula prayogane mumpung durung kebacut luwih becik digagalke oleh bangun Pura Kencana. Menika kula sarujuk sanget. Kula setuju menika. Kedah dipun gagalaken menawi mboten malah mbebayani dhateng kelenggan Paduka Sinuwun Ngastina. Kagiat risang kapirang rinanggul kinembet gambit. Dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati, ya si tukang nesing tias, ya si tukang kudu garing. Ya telangening kalang nyuwana gelar panda muncar tinon lirek konang. Suram sarate tanpa deng. Sapoting sun tumiling hangulati puspita metemendah kang warni mitering taman hanom kang sekarawara siki Soroting yuwang Baratangga pati Bimawan setana wengi hangganing aldaka nampak
maweh serping sarira Kawula nuwun sinuwun. Nuwun amit pasang Kalimantabe tinebihna ing siku denda cinakena ing Tirtawaksama sinuwun. Kula ingkang pareng sowan wonten ngarsa paduka sinuwun. Iya jagat Dewa Bathara, Paman Sengguni. Iye. Iki ana titah kok ngane-anehi. Lah nggih kula nggih batin wonten titah kok tugelan. Sirahe celeng kok awake menungsa. Iya. Mara diageng aku iki sanak. Sira iku sapa lan saka ngendi? Dangkamu. Kawula non sinuwun menawi paduka ndangu dhateng jasad kula. Kula menika wingking saking nagari Ujung Gribik. Kula abdinipun sinuwun Prabu Nila Teksaka. Dene nami kula pun Ditya Celeng Demalung. Ditya Celeng Demalung. Kawula non nuringi. Menapa leres kula menika sampun ngadhep sinuwun Prabu Duryudana? Iya, ora sisip ingsun Narendra Ngastina Prabu Duryudana. Waduh, sinuwun sewu beja kemayangan. Dene kula sampun saged ngadhep wonten ngarsa paduka sinuwun Duryudana. Ana parigawe apa katon semengko pengawak bajra praptamu ana ing Pendhapa Ngastina. Sinuwun kejawi kula ngaturaken sungkem ingkang sakelangkung wigatos. Kula dipun utus kaliyan Ratu Gusti kula Prabu Nila Teksaka. Kowe diutus apa? Kula dipun utus nyuwuni dipalilah kaliyan paduka Prabu Duryudana. Kowe njaluk dipalilah ngenani bab perkara apa? Sinuwun, dinten menika sinuwun Prabu Nila Teksaka badhe nentremaken negari Ujung Gribik. Lah, syaratipun supados negari Ujung Gribik kala ayem tentrem kedah tinumbalan ratu ingkang getihipun putih. Manut katerangan ingkang kula tampi Narendra getih putih menika boten wonten sanes namung kejawi Narendra Ngamarta Prabu Puntadewa. Lajeng sinuwun Prabu Nila Teksaka paring dawuh bilih kula dipun utus nyuwuni dipalilah menapa wonten kepareng paduka menawi kula badhe mejahi Puntadewa kelilip paduka sinuwun Duryudana. Iya jagat Dewa Bathara, Paman Sengguni. Kula wonten dawuh. Teka iki ana rembug sing aneh-aneh. Celeng Demalung yuni dipalilah arep mateni Puntadewa. Kepiye Paman? Menapa wonten keparengipun kula badhe nanggapi aturipun Celeng Demalung? Tak wenehi wektu. Moringgal purbanen Paman. Punika jangkang sing langit kelak-kelak katon. Lirikin sanging sang maweh gandrung sabarang kadulu ukir moyak mayik Celeng Demalung lho paduka menika sinten ditepungake wae aku iki patih Ngastina kene jenengku Patih Harya Sengguni. Oh inggih Raden Patih dipun tepangaken kula pun Celeng Demalung. Iya kowe mau kandha yen to kowe arep goleki Ratu Getih Putih tok nggo tumbal karben tentrem negara Ujung Gribik. Kawula non inggih Raden. Gandeng kula ngertos Puntadewa menika mengsah bebuyutanipun Prabu Duryudana. Mila kula lajeng nyuni dipalilah menika. Menapa dipun keparengaken? Yen kowe nyuni dipalilah karo Sinuwun Duryudana, aku minangka wakile Sinuwun Duryudana. Ya, aku menehi palilah kowe mateni Puntadewa sak pendhawane sisan syukur sak anak-anake. Luwih cepet kowe mateni Puntadewa malah luwih prayoga Celeng Demalung.
lah salah. Lega ra sing manah kula Raden. Dene sampun pikantuk dipalilah anggen kula badhe mejahipun Puntadewa. Ya pancen sing jeneng Puntadewa ki kudu mati ya. Sebabe apa? Puntadewa ki kondang ratu getihe putih. Mongko ratu sing getihe putih kuwi nandhang Sukerta. Selawase jagat iki ana menungsa sing getihe putih ora bakal tentrem. Mula Patenana, aku setuju. Ora usah dadak ngenteni sesuk-esuk dina iki mangkata Patenana Puntadewa. Malah kowe aja kuwatir. Mengko Sengkuni sing bakal ngetapake utawa ngirapake wadya Balastina sabiyantu marang kowe Celeng Demalung karepe ninggal kasembatan nggonmu mateni Puntadewa. Wah inggih Raden. Gandeng sampun pikantuk palilah saking Paduka Raden. Dinten menika daya-daya kula nyuwun pamit bidhal dhateng negari Ngamarta ngupadi Narendra getihipun putihipun Puntadewa. Iya, luwih rancak, luwih prayoga. Sinuwun Duryudana, ana apa? Keparing kula nyuwun pamit. Sanyun tambahing pangestu. Anggen kula badhe mejahi Puntadewa. Ya tak panggal puji sekti. Muga lanangan juritmu Celeng Demalung. Daya-daya ngati-ati aja kongsi keri. Para Kurawa geti tapak bakal sumusul marang lakumu Celeng Demalung. Jemanggahandra surusumbar lindu bumi kunjing kumalun guntur ketuk manjawati Duryudana. Nggih. Lah kok sida arep ngrusui Pandhawa sing arep bangun Pura Kencana iki jane piye to kuwi? Lah kok malah wis sekuton karo utusan saka ing ujung Gribek Celeng Demalung iki? Apa paedahe Ngastina iki nganggo pendhita? Ora ana paedahe. Ngastina aja tok wenehi pendhita. Wis Ngastina aja tak wenehi wong pinter. Ngastina kuwi kebak ana kaya balane Sengkuni sing kaya gentho watake kuwi. Ana wong tentrem ora seneng, ana wong rukun ora seneng, kabeh mung ditabrake. Duryudana, eling-elingen sing dadi dawuhipun Eyang iki. Sapa sing miwiti cidra, wahyune bakal sirna. Eling-elingen Kurupati. Paman Haryo, kula wonten dawuh Eyang Bisma katone ora sarujuk nggone bakal mbubarke Pandhawa bangun Pura Kencana. Sampun kersanipun. Kang Eyang menika ora perlu ditanggapi, mangke malah mindak dados menapa menika pepalang. Kula sampun niteni wong sawangsul sauger Paduka menika ngraosi Pandhawa. Kang Eyang menika mesti ora lila. Kula niku nggih gumun jane Kang Eyang ki wonge sapa to? Jane wonge Ngastina apa wonge Pandhawa? Lho, nek nitik seragame niku jane nggih padha karo rombongan. Nitik seragame lho, nek kok jiwane sajake kok ora ngiloni mriki. Halah, pun mboten perlu dipun penggalih. Ngastina tanpa Kang Eyang Bisma ora nyuda kekuwatan. Ya wis, yen pancen mengkono mangsa Budhawa Paman Sengkuni piye pambudidayamu?
bisane gagal Pandhawa nggone bangun Pura Kencana. Terang terwaca dawuh paduka sinuwun keparing kula nyuwun pamit saha nyuwun tambahing pangestu sabiyantu dhateng pun celeng Demalung kala wau. Iya, ngati-ati duga-duga digawa ngati-ati aja kongsi keri. Dimas Kartomarma, kula wonten dawuh sinuwun aja keri gawe. Ndereka paman Sengguni wigati sabiyantu celeng Demalung. Gagalke nggone Pandhawa bangun Pura Kencana. Nuli ngestake dawuh kepareng madal saking pasihan paduka sinuwun. Ya tak jaluk yen wis saguh aja mbalinjani sing dadi ubayamu. Nuli sedika. Thank you.